Dadi Oh, nggih, matur nuwun. Loh. Sakmenika wonten biru-biru kanca-kanca. Oh, pamundutan Pak, menapa ning nek menika? niki birune namung setunggal dibagi jiro lupat 17 niku mboten cekap. Lelagone napa Mbak Okta? Podang kutik. Podang kuning, Mas. Jen. Oh ya, oh nggih, saking Bapak sinten wau? Bapak Ibu. Pak Ngatijan RT sekawan. Elok tenan. Nggih, Pak Ngatijan, sekedap nggih menika napa lagune sing dilatihani riyen. Sing dilatihani. Mangke bibar niki minangkani pamundutanipun. Nggih, Pak, nggih. Inggih. Inggih. Aku tak nonton jadilan sih. Oh ya. Apa sing dilatihani apa sih? Nek do ngarani kanca-kanca lawu-lawu no, Mas. Lawu-lawu. Mangga. Ayo, Mas. Mas Monte, sing semangat. Heeh. Ayo. Roko Wahyu Mataram.
Ya.